اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى Anna bos dunia Aisyah kana tiku ono sapa Aisyah jali satan iku lungguh data yaumil gam siji dino ija adumada nekani ing Aisyah sapa imro'atun wong wadon satarat kang nutupi sapa imro'ah yadaha ing tangane imro'ah fi kumiha ing dalem lengen klambine imro'ah. Pakolat mongko dawuh laha marang imro'ah sapa Aisyah tu Aisyah malaki ma utawi apa lagi utup kedue sira latuh rijina ora ngetokake sira yadaki ing tangan sira min kumika sangking lengan klambiniro. Satu ketika wekdal ndoro Aisyah nembe telungguan dadakan ana wong wedok teko sing wong wedok kala wau nutupi tangane nang jero lengan klambi. Akhirnya didangu kali ndoro Aisyah malaki latuh rijina yadaki min kumika dina kowe kok ora tanganem kok gak mbok tokno konggone jero klambi. Qalat matur sapa imro ala tas ali amun dangu panjenengane dateng kula ya ummal mukminin hi ummul mukminin dumul mukminin ampun dangu panjenengan dateng kula ampun takon panjenengan dateng kula muga ampun jenengan pangruti bab niku kula qalat dawuh sapa ndoro Aisyah radhiyallahu anha la buddha ora kena ora lagi kedue sira antuh diri saking yen to nyeritani sira ni ingsun ya ora pokoke kowe kudu crita aku gelem ra gelem kudu cerita aku niku dawuh ndoro Aisyah. Waqalat mangko matur sapa imro'ah ya ummal mukminin ummul mukminin inna hustune kelakuan kana iku ana liku kedue ingsun abawani apa tiyang sepuh kali bakana monggo ana sapa abi bapak kula yuhibbu niku remen sapa bapak kula as-shadaqata ing sedekah mul mukminin kula niku nggadahi tiyang sepuh kalih lah bapak kula niku senenge sedekah jadi nek sedekah niku seneng. Wa maumi ana penutawi ibu kula fakanat punika ana sapa umi tabghadu sengit sapa umi as-shadaqata ing sedekah falam ara mongko mboten ningali kula ha ing umi tasaddaqat ingkang sedekah sapa umi bisain kelawan suwiji-wiji ilakin atasahmin kejawi sakcuwil gajah wasauban lan penganggo khalikon kang rusak balam mamata mongko tetkalane pecah sapa abawani roa itu mongko ningali kula fil manami ing dalem film kula kanal kiamat kaya sedene kiamat qad qomat punika teman-teman pun jumeneng napa kiamat. Ummul mukminin bapak kula niku gadah tiyang sepuh kalih lah bapak kula niku senengane sedekah benten kali ibu kula nek ibu kula niku gak seneng sedekah tau sedekah kuwe muk secuwil gaje karo sandangan sing wis rusak.
falamma mata ra'aitu fil manami kannal qiyamata qad qamat. Ning selagini bapak tuwin ibu kula pejah pun tilar donya kula niku ngimpi nggih wong weruh nang ngene turu iku berarti ngimpi bilih kados-kados kiamat niku pun terjadi wa itu lan ningali kula umi ing ibu kula qaimatan ingkang ngadeg bainal khalqi ing dalem antarane para makhluk wal khaliqatu khali utawi penganggo ingkang rusak maudhu'atun punika dipun delek ala auratiha wonten ing auratipun wa ra'aitu lan ningali kula asyahmata ing gaje biyadiha wonten ing tanganipun ibu wa ya hale tawi ibu kula tal hisu menika dilati gajah sapa ibu kula wa tunadi lan sambat-sambat sapa ibu kula wa atosha waduh ngorongi. Dadi nalika kula turu niku kula ngimpi bilih kiamat meniku sampun ginelar lan kula nyumurupi bilih ibu kula ngadeg nggih berada di antara sekian makhluk. Tapi nggih niku sing kula tingali penganggone nggih nganggo pakaian sing rusak sing nggo nutupi aurate. Lah kula ningali nggih pengimbi niku kula weruh bilih ibu kula nyekeli gajah sing dilati. Taruh sambat-sambat wa atosha waduh ngorongi. Wa ra'aitu lan ningali kula abi ing bapak kula ala safiril haudi punika wonten ing pinggiripun telaga wa wa hale utawi abi yaski punika maringi unjukan almaa ing toya walam yakun lan boten wonten inda abi ing ngersane bapak kula sedekahun punapa sedekah ahabbu ingkang langkung dipun remeni ilahi dening bapak kula min sakihi katimbang paring min sakihi tinimbang paring unjukan almaa ing banyu wa khatulan mundut kula qadahan ing setunggal gelas mimmain saking toya fasako itu mongko maringi unjukan kula umi ing ibu kula fanudia nuli dipun undangake min fauqin saking injil ala iling-iling man utawi sapa wae saka iku lamun ngumbeni sapa men ha ing umi salat mawa ngicipi ya tuhu apa tangane man fastai qattu monggo ngliwir ingsun wa qad salat lan khali teman-teman cimpi ya tuhu apa tangane man ning niku nalika kula nyumur pi bapak kula nggih nek wau roh mbuke nggih sandangane elek rusak wae nggo mik cukup nggo nutupi aurat krana nek donya iman-iman sedekah cekelane gajah ngono wae diwet wet muk didilati bloko
karo sambat-sambat wah ngorongi ya Allah Gusti ngorong lah salebetipun kula ngimpi kula nggih sumerap bapak kula wonten ing pinggiripun telaga piyambakipun mendhetaken toya tiyang kathah bapak kula punika remen nanipun sedekah banyu sedekah toya lajeng kula mendhetaken sak gelas toya kula aturaken ibu kula lajeng kula tiyang wedok kala wau sing sowan Ndara Aisyah njipukna sak gelas kanggo ibune nanging lajeng wonten pangundang saking inggil dieling-eling sapa-sapa wong kang ngombeni wadon niku bakal jimbe tangane. Lah sak sampunipun kula ngene tangan kula niki jimbe ngantos sakniki. Niku hebate keagungane Gusti Allah. Nggih. Lho bangsa ngoten niku sampeyan tak critani nggih. Nek lara ya luwe dene lara. Ning nek enak luwe dene enak. Mulane di antarane kula niku nggih kekareman jane sapa ya seneng nek sing doyan tapi nggih. Niku ingkung. Ingkung. Kula yakin sampeyan do seneng nek ingkung nggih. Dadi diingkung ngoten wecop. Nggih. Enake ora ngalahno ingkung sing teng mriku tak kandhani sampeyan. Nggih. Enak niki ngiler kula. Nggih. Wes tu sampeyan dibantahi yo. Nggih. Sampeyan ada miskin nggih. Ora kuat gawe ingkung. Miskin. Wae sampeyan iki kandhani yo nggih. Mulane wekdal riyin nalika Malik bin Dinar niku ngimpi nggih. Ngimpi nek ngliwektu ngliwati Siratal Mustaqim disaut karo malaikat Zabaniyah. Ru ngasih gejegur dhek tangi. Ngimpi niku barang ngimpi dadakan tangane kobong temenan sing separo awake separo kobong padahal ngimpi mulane bangsa ngoten niku kula cerita nek enak nggih enak nek loro ning luwih dene loro lho estu ngantos krana larane ngimpi niku nggih krana larane ngimpi barang tangi kok ngene turu iso semaput kita kandhani. Wa dzikra lan den tutur anna Malik bin Dinar. Ki apa ceritane malah dirasani teko berarti kula jenengane alhamdulillah dawa umure. Nggih, amin nggih. Potongane ora kepengin dawa umure, ora kepengin berkesempatan mabud ibadah kali Gusti Allah sing suwe. Kaya wis genep sangune mulane siap mati mulane bentuke wong nalika hari siap mati temenan ta sombong nggih ya temenan nek kanthi alasan hari siap mati nggih temenan timbangane engko aku urip kedawa-dawa lek ku maksiat ndang mati wae ngono ya apik ning nek kepeden kono aku wis siap kepeden ngene nggih. Wa dzikra lan den tutur anna Malik bin Dinar postune Malik bin Dinar rahimahullahu taala kana iku ana sapa Malik bin Dinar jalisun iku lelungguhan data yaumin ing dalem siji dina faja'a mongko teka sailun sapa wong ngemis wa sa'ala lan jaluk sapa sailhu ing Malik bin Dinar